Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan ki mesti wis sertifikatku bablas meneh. Takon karo aku pujangga negara Batasari, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Ya kowe Petruk ta, kita ora irungmu dawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapak iso nglangkahi kuandane Petruk. Kowe wanian aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu lho? Udu. Sapa iki? Iki mungsuhe awake dhewe kok marang tuamu dengkulmu wae. Kowe iki ora ngerti marang tuaku ki ratu. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Marang tuamu ora. Sapa ya, Truk? Begawan Liceng Suwi. Weh, ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, wah antil mudar ora. Ayo, kowe arep ngopo kowe li? Ya mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tandane mundur, Gong. Tandane, Gong. Hati-hati lah, Truk, ketoke wong iki gembol kasekten wis ora wedi ya.